Para sedherek ingkang kinasih, Sabda winedhar ing dinten menika Senin 6 Oktober 2020 kanthi jejer nggrekaos budidaya. Saking waosan Alkitab Yakobus bab 1 ayat 3b dumugi ayat 50a. Menawa pendadaran tumrap pracaya iku nuwuhake sabar mantep. Sarta sabar mantep iku karepen metokake woh kang sampurna. Sore sawise resik-resik omah, Pak Wiryo ngancani Buminal goreng tempe kanggo lawuh mengko bengi. Sampeyan rak kudune dina iki rak ngaso. Wingi Setu wis nyambut gawe nganti surup. Malah besok Senin kudu mruput gasik menyang Semarang. Apa ora kesayahan? Ature Buminal karo nyemplungake tempe ning jero wajan. Lah piye meneh Bune? Nuruti gawean malah ora ana tutuke. Nadyan kudu ngrekoso nanging aja nganti awake dhewe ora bisa ninggali pakulinan becik kanggo bocah-bocah. Nek dudu awake dhewe minangka wong tuane, sapa sing arep mulang bocah-bocah? Mangkono wangsulane Pak Wiryo. Dateng pasamuanipun Gusti Rama Yakobus ing seratipun ngimutaken bab panandang ingkang kasandang dening para pandherekipun Gusti Yesus. Panandang ingkang awujud panyuba werna-werna meniku estunipun pendadaran ingkang badhe nuwuhaken sabar mantep. Mila pancopen pendadaran menika dados margi supados kapitadosaning tiyang Kristen sangsaya kiyat. Kapitadosan ingkang kiyat menika ingkang sinebat minangka woh ingkang sampurna. Awit srana temen pitados dhateng Sang Kristus, manungsa manggihaken kawilujengan. Emanipun boten saben tiyang purun ngrekaos. Tiyang ingkang kepengin gesang skeca tanpa ngrekaos meniku estunipun boten saestu gesang. Katosipun kemawon gesang, nanging estunipun namung ngimpi lan boten purun nglilir. Tiyang ingkang sami temen budidaya supados sampun ngantos ngrekaos menika estunipun ugi ngrekaos. Bedanipun namung wekdalipun. Badhe ngrekaos samenika menapa badhe benjang. Ingkang katindakaken dening Pak Wiryo menika purun ngrekaos sakmenika kanthi pangajak supados ing benjang kantun ngraosaken skecanipun. Mila para pendherekipun Sang Kristus sampun ngantos ajrih ngrekaos. Langkung-langkung ingkang magayutan kalian babagan karohanen. Kangelaning tiyang sepuh menika ingkang badhe dados pepenget tumrap para lare anggenipun badhe nglampahi gesang ing marginipun Sang Kristus.